pondok hasanah ditutup dengan doa ingkan bari disampaikan Al Mukharram Romo Kiai Haji Samian SPDI saking Kota Badas Coban. Dumateng Al Mukharram Romo Kiai Haji Samian SPDI saking Kota Badas kula sumanggaaken. Tasik jam 6:30 nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono kolam di ngarep omah. Tak dongakno muka-muka sing jawab salam. Aduh tekok penyakit corona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kolami akeh iwake. Tak dungakno muga-muga sing jawab salam kadah barokai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah, salatan wassalaman ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibni abdillah. La haula wala quwwata illa billah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Jawab. Kasep. Kasep. لمن كان يرجو الله. لمن kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang enak suara aku apa sonnya sih? Sing muni sone maju wong. Rabbi ja'alni muqimal shalah Rabbi ja'alni muqimal shalati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Tak
tambah mbuh swara kuwi iki ya. Rabbana ighfir li walidayya. Jawa. Wis mbuh ra cerdas wong kene kok. Modele ketenggengen. Pak Samian koyok Mas Al. Rabbana ighfir li walidayya wa lil mu'minin. وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْخِسَابُ. Ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken para alim, para sepuh ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Wabil khusus akhinal karim Bapak Amin yang dimuliakan Allah, Bapak Birul yang dimuliakan Allah. Ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken Bapak Babin Kam Tipmas, Bapak Babinsa, sedaya kemawon yang dimuliakan Allah, Ibu Lurah beserta staf-stafnya yang dimuliakan Allah, Bapak Banser, Bapak Anser yang dimuliakan Allah, Takmir Musola Al-Hidayah nggih yang dimuliakan Allah, hadirin hadirat ingkang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kita sedaya diparingi Allah sehat. Diparingi Allah selamat. Diparingi Allah sempat sehingga kita sedaya saged rawuh wonten menika majelis. Mudah-mudahan rawuh kita sedaya menika dados bukti cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kumpul kita sedaya menika dadosaken kita sedaya dingapura dosane kalih Gusti Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Kaping kalih sholawat soho salam mugiyo kalian Allah tansah dipun aturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu panjenengan rawuh mriki niat ngaji napa niat pados berkat? Dalem niat ngaji napa niat pados berkat? Sopo sing muni ndolek berkat iku mang? Ancen pengajian iku nek gak ana berkate, biasane sing komentar niki wong lanang napa wong wedok? Lho kok ngaku wong jadi Banjar. Berkat diangkat ngecemes e cangkeme. Nek wong lanang niku mboten. Berkat digawa mulih baenteng babot ditekek meja blek. Doyan yo panganen, gak doyan yo panganen. Kenek wong wedok berkat diangkat entenge. Di omah dieker-eker tipis-tipis. Iki lo daging tak triplek. Karek mangan omong ae tiyang mriki nggih enten wedok-wedok modele ngoten niku. Hah? Tiange manggon ngarep napa mburi? Kudunge abang se wonge. Aku lo setengah wali ya. Ya Allah panjenengan rawuh ten mriki Bu, niat ngaji berkate katut. Niat ngaji berkate katut. Niat ngaji berkate katut. Ngaji oleh berkat di ngapura dosane karo Gusti Allah.
dan mriki dosa di ngapura mungkin buyar gawe dosa mah. Inna minadzunubi dzunuban la yukaffiruha salatun wala shaumun wala hajjun illal humuma fi talabil ilmi. Sholat ngilang no dosa, poso ngilang no dosa, kaji ngilang no dosa, ngaji bareng ngilang no. Balen ibu, sholat ngilang no dosa, poso ngilang no dosa, kaji ngilang no dosa, ngaji bareng ngilang no. Mudah-mudahan pengajian seperti ini di Jati Banjar nggih saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bu, bu, sholawatan riyin nggih. Panjenengan milih lagu selawatan sing anyar napa sing lawas? Sing anyar gorong dadi. Kok sing anyar? Sing lawas mawon ben penak ditirokno nggih. Heeh, anjen iso ku yo sing lawas tok. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya ya Rasulullah. Ikhlas tak tak yo yo embo ya fi asha niwada atfata ya ji ratal alamin ya upun iki mawon juti wal karami ya ilal jo sing durung sabar ayo ndang sabar sing durung tobat ayo ndang sing durung taat ayo ndang ato sing durung mati ayo ndang elingo sapa muni mati yo iku mang. Oh bolak-balik lak sing kudunge abang masyaallah maskeran ben ora mati kok mati yo. Lah wong kene kok gak cerdas ya. Ayo ndang elingo sing durung luman ayo ndang mano sing durung sholat ayo ndang sholat sing durung zakat ayo ndang sing saiki ngelak ayo ndang ayo ndang ayo ndang aku dikongkon ngombe ya Rasulullah tak kokop bae salamun biasanya ya enek sunduke ngene biasa Rafi asan niwadaraji adfataya batak kokop ke
ya ohalal jatewal, ya ohalal jatewal, karomi rambute wis putih tondo kate diterusno ya Allah wong Jati Banjar kok gak cerdas ya dipasno maksud aku ya Allah ya Allah rambute wis putih tondo kate iya ya cerdas ya ngomong ini beripat ora cedok tondo kate lungo lor jenengan kok puni bongko dadak no ya Allah pada lo piti bongko kate lungo pipine wis kendur tondo kate di kubur ayo ngono sumur dikubur untune wis entek tondo yen kate kate tuwek kok mate ya kasar wong kene ya Allah ya Allah bapakku muslimin ibuku muslimat masku ansor mbak yuku fatayat yasinan tahlilan biasane malam Jumat yen buyar tahlilan mulai oleh wong Jati Banjar gerakas berkat oleh rahmat ya berkat ya Allah oleh rahmat karo gowo itu maksud aku ya Allah gedang kluthuk mateng sak cengkeh yo sringantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler yo sringantuk lambene pisan kas dadi wong urip ojo angga yen wis mati ditumpak nabe loh tiang mriki nek pecah ditumpak nabe cak la ilaha illallah dipikul pundak ya ngono kok gak cerdas anu dipikul pundak kowe nyang kuburan dilepok no luang landa diuruki pacul terus diuruki pacul terus diida polisi seto diuruki diida tentara seto diuruki abulura seto umpama diuruki tida mangkane dadi menungso ojo angga itu maksud aku ya Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini jenenge kasep anane. Mang gak degowo. Dadi wong urip Bapak Ibu, ayo dolek kanca sing akeh.
Kula nembe mlebet mriki pun kaget kula wau. Kaget. Tibake ten Jati Banjar niki nek pengajian sing paling kathah rawuh wong wedok. Wong wedok. Yasinan melok dibaan melok. Kausaran melok. Rasan-rasan melok. Ya Allah. Lah iya corona-corona lho sriatun masa Allah kalunge kok gede-gede paling lo palsu. Palsu ya wis weke-weke dhewe tuku-tuku dhewe digawe-gawe. Lah apa kagak cangkem. Tiang mriki ngenten. Wonge kudunge abang sih. Ha? Aku lho wis seru. Ya Allah, nek ndelok potongane wong Jati Banjar wedok-wedok kabeh iki, potongan-potongan suwarga kabeh. Muga-muga gak potongane tok tapi mlebu suwarga temenan. Amin ya robbal. Bu. Bu. Kula nek ngaji ten pundi-pundi Pak paling akeh niku wong wedok, tapi kadang-kadang wong wedok mari ngaji gak tambah apik, tambah rusak ya akeh. Aku yang kumun no. Mari ngaji ku berkat di gawa tangan kiwa sing tengah no cincing-cincing no. Sing lanang no ngarep lawang dawamu gak sabar-sabar ya aku gak sabar-sabar ya aku pak sama rabi yang mana yang ini gak rupa apa-apa sing guyu ku lo pengalaman aku mang pak ngaji ya Allah jejer seri ya Allah kalungnya gede-gede sak rante-rante tangane Sri diangkat ya Allah gelange kemrompyong aku sama Rabi Yamono Yamene Pak ya Allah terima gelangan karet ae sing guyu kula pengalaman Bu Jati Banjar gelang emas karo karet ngono podo gelang emas karo karet ngono itu maksud aku ya Allah gelangmu apa yuk emas lah gelangmu apa ya wis ngono tok wong beda jenenge kok lah apa sing penting kan padha gelange yuk yuk gelangmu emas gelangku karet ayo yuk disumbangno masjid kendel pundi bu kendel karet karet kayak dilawan kok gak ngatasi yuyu ngene lho yu gelangmu lak emas gelangku karet ayo yu diguak nang kali kendel pundi bu kendel karet karet dilawan sing duwe emas dadak no muring-muring ayo nang ploso ayo nang ploso emasku tak dol nang ploso oleh duwe akeh lah karetmu karetku kena tak genyentil raimu sing penting ngawake sehat ayo digawe ngaji itu maksud aku ya Allah ya Allah bu bu jenengan nate ten pasar ploso nate semerap ten ngajeni pasar enten bakul sate niko semerap ipit-ipit nih kalau semerap jenengan nggih mambu. Jenengan nggih tumbas. Alah-alah. Ora tuku Pak wong kene, masak wong. Ngenteni Idul Adha. Alah Pak sampean wis mambu kok ya wis lapo arek tuku barang. Meni-meni Bu, ten akhirat enek uang gak mambu suwarga. Mambu wae ora apa meneh mlebu tambah ora niki sone nyambut ta niki kok enak niki nyileh sone panggung nggih nyileh terap nggih nyileh kyaine nggih nyileh nyileh kabeh ibu bapak sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken Allah iji api bu panjenengan wis mambu sate tapi gak mlebu warunge gak tuku sate gak popo kan wis roh ambune meni-meni enten tiyang sing ora mambu suwarga blas
ora mambu suwarga. Aduh sampe rolo nek guruku. Mambu wae ora apa meneh mlebu tambah ora. Sinten Pak Samian? Sinten tiang sing boten gonto swarga niku lho sinten? Salah satun la yajitu naro ihatal jannati wala yadkhulunaha. Lah kok lungguhe wong wedok-wedok wis murat-marit. Kumeng aku liwat ana sing sembujung. Ana sing sila. Sing pinggir guri ana sing mekokok iku mah. Muga-muga gak klebonan orang-orang. Ana sing ngowene mekokok ngene. Ngono ku nek nglairno ya angel tak kandhani masyaallah, masyaallah. Salasatun la yajiduna ra'iatal jannati wala yadkhulunaha. Kasep wis tiburan baleni kok cek kasep ae. Ono wong telu sing ora oleh ambune suwarga. Ono wong telu sing ora oleh ambune suwarga. Mambu wae ora apa meneh mlebu tambah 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 tambah. Iki enake niki telu niki diterangno kabeh napa sitok tok lah sing loro nek diundang maneh ngono apa piye langsung kabeh. Lah berkat kula pun disiapaken apa dereng? Kula nate Pak lak ngaji sih, buyar ngaji, dadak gak dikeki berkat aku. Kula buyar mlaku iri-iri aku ya teko tak iri-iri nang mlaku ku beke digodhak ngono. Dadak gak digodhak kok. Ya Allah cek mentolone panitiane aku yang gremeng aku wong e. Telek-telek panitiane. Moga-moga bulurah gak lali berkatku. Ya Allah. Sinten Pak Samian tiang tiga niku sinten sing ora oleh ambune swarga niku lho sinten? Mungkin telu sing oleh sing gak oleh ambune swarga, mungkin telu ahli swarga. Kantun Malik tok wonten iki mangke. Al-awwal qati'ur rahim. Ini ki Pak ya kabeh penting Pak. Jenengan sing ndak dasan nggih penting. Penting gak nek sono ya muru cangkemku kok. Enten penontone nggih pendengar nggih penting, bulurah nggih penting, wulurah. Pengajian gedhe lurah gak teko dosa lurahe. Alhamdulillah bulurah rawuh. Seneng penting bulurah jenengan rawuh. Pak polisi rawuh penting. Takmir rawuh penting, kabeh penting. Nek kula rada penting. Jajal aku rawuh ten mriki nggih kula dugi gak ono sing teko belas. Aku midhatoni sapa? Hadirin hadirat. Iwak asin dicokot alot. Pak Samian gendeng ngomong dhewe kok ngono. Mudah-mudahan rawuh kita sedaya niki barokah. Bentuk cintanya masyarakat Jati Banjar dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo sing cinta karo Kanjeng Nabi kudu enek buktine. Buktine apa? Damel mulutan malam hari ini. Sopo sing gawe mulutan malam hari ini nanti akan ditunggu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dateng suwar. Itu maksud aku. Ya Allah, ya Allah. Al-awwalu qati'ur rahim. Nomor siji wong sing ora oleh ambune swarga yaiku wong sing ora rukun karo tanggane. Karo tanggane ora rukun.
karo bojone ora, karo dulure ora, karo anake karo lurae. Tiang mriki rukun-rukun Pak nggih kalih tangga nggih. Alhamdulillah aku ya wis krungu nek wong kene rukun-rukun kabeh ya Allah. Saya tak takok isik nek anjen wong kene rukun ibu-ibu sing gak tau ngrasani tanggane ngajunga. Umate bulura kalau sing ngajung belas. Tiang mriki nggih kata sing nyocot mawon. Karo tangga gak rukun. Nek gak rukun niku neraka napa swarga, Bu? Heh. Sapa muni neraka iku? Ya isuk swarga, sing penting gelem njaluk ngapura, njaluk nga njaluk nga njaluk. Itu maksud aku ya Allah. Tiang mriki napa nggih rukun kalih bojo, Pak? Rukun nggih. Alhamdulillah swarga jenengan rukun mbek bojo. Sing tak takoki ibu-ibu sing gak tau nyentak bojone ngacunga. Kalau sing ngacung belas ya, Pak. Mangkane Pak aku kaget rene salaman mbek bapak-bapak wong Jati Banjar. Lah kok tiang mriki sing lanang kok ketok kuru-kuru ngono. Lah kuru kok sak ndas-ndase. Kupluke sampe lodok kabeh. Undang sak kathok-kathoke melok lodok. Pengumuman bapak-bapak, nek duwe bojo cerewet ditlateni mawon. Sing sabar ngolak mati-mati dhewe. Ya Allah, mriki enten apa mboten sing lanang sabawar sing wedok ngamukan. Ditakoki kok gak cerdas ya. Bu, ten mriki enten apa mboten wong lanang sabar sing wedok ngamukan. Tiange rawuh apa mboten? Kudunge abang apa ijo? Abang meneh. Ngarep apa mburi? Lak tengah itu sih kok. Ya Allah, Dik, wonten napa Mas? Ayo penak. Gekno kopi ta Mas? Ayo penak. Lha apa diceluk penak-penak kok muring-muring ku lho. Dik. Lha apa? Takok ae. Nang sawah kana lho, wayahe nek mbako. Nang mulung-mulung kana. Sing lanang tambah kuru kematus. Masa apa dik? Ngene lho Mas, aku mung dadar jagung jangan kunci. Tak sambelno Mas yo. Ayo penak to. Lha lapo kok masa apa dik? Pindang. Sing guyu pengalaman iku. Biasane nyentaki bojone. Doyan ya pindang, gak doyan ya pindang. Kayak duit ngepres akan cangkem. Nang badok ana ya wis to. Sing lanang ngewecer ya Allah. Pian manten anyar kok mesra ya Allah. Lah kok saiki kaya garangan ya Allah. Sing lanang ngendel-ngendel ya dadar-dadar ndok, Dik. Ndokmu di dadar. Mbledos kok. Ya Allah. Mboten enten nggih tiyang mriki nggih. Alhamdulillah. Ya oleh nyentak bojo ning age-age njaluk ngapura, njaluk ngapura. Anjaluk nge itu maksud aku ya Allah mas apa dik liburan kita kemana Mas? Liburan kita ke Pacet dik, ngapain Mas? Selulup di sana nyanyi India loh Mas, kayak di Antv itu loh Mas. Dil piar pet. Lho karang aku dhewe sak karepku sih. Kok deguyu ku lho. Kucu tahe sebene begahe
kucu-kucu tahe sombal seahe muras korahe sabane pikahe kucu-kucu tahe ngajirin kene gak nak kopi ne gak nak rokok gak nak kopi ne gak nak kopi ne gak nak rokok panitia ne cek mentolo ne meri ngopi meri ngopi meri ngopi rokokan surya masya Allah nikmat ayo Allah lo ya Allah sing penting ayo ru umate bulurah rukun kabeh bulurah dawe panjenengan ayo sing rukun pas kalian dawe Kanjeng Nabi nek pengin mlebu swarga kudu sing ru itu maksud aku ya Allah ya Allah sing nomor loro nopo Pak Samian sing nomor loro nopo azani azani mani uzakati kasep modele ketenggengen nek iya Pak Samian koyo Mas Al temen Al-Fatihah Asani mani uzakati kula niki Pak kadang dilem bojo kula ya ya sampean niku lho gandeng ya nek disawang teko iringan dere ngono aku nduk omah ya miring ae nomor loro wong sing ora oleh ambune swarga ambune wae ora apa meneh mlebu tambah ora ya iku wong sing medid al medid ono wong nang medid masyaallah idu lho dicupuk maneh duh ojole iduku tak jopoke saking medite. Temriki enten apa mboten tiyang medit niku? Nuwun, sapa meniki kathahno? Enten. Tiyange rawuh apa mboten? Kudu ngabang maneh. Ya Allah. Bu. Bu. Bincing ten akhirat. Wong sing paling ketun ya iku wong sing medidek wong sing medidek wong sing medidek bismillahirrahmanirrahim tak dongak nosone panjenengan laris pak aku ngaji nek sone enak sampai jam telu lho kuat tapi ya muru cangkemku wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut Pak, Pak, lha wong kene kok padha maskeran kabeh enten napa Pak temriki? Oh, enten corona ya Allah. Wong niku nggih. Terus e bulurah ayo jaga kesehatan. Krana niki jik arang-arang ana corona, wong dikongkon maskeran ben ora mati. Ben ora sirai ngelu tuku bodrek tuku meksa krip ben ora
katisen ya Allah, katisen watuk pilek, tuku Oscar don ben ora. Tonggoku Pak ya Allah, esuk maskeran, awan maskeran, bengi maskeran, dolin maskeran, dadak no mati ya. Aku ya kowa mosok kok iso mati rapet bendino, tibake coronane liwat kuping. Yo aja ngono Pak Samian, kabeh iku anjurane pemerintah, ayo sing ati-ati. Pemerintah ngongkon maskeran yo kudu masker. Itu maksud aku ya Allah. Terus ya Allah, lumano lumano saturunge matek, saturunge lumano saturunge saturunge getun benjing nek pun mati temen. Enak uang kok bedit kok terus mati, getor getor tak rewangi nangis, muka-muka berkatku ditambahi. Fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqo wa akum minas salihin. Tiang sing medit binjing nangis ngeten Bu ya Allah ya Allah. Lali kan itu jadi wajar. Bakoku ya payu selawet 30 barang ya tahu. Tapi kula medit ya Allah, kula medit kula nyumbang masjid 2000. Wadah 2000 niku padha karo regane uyuh. Kulo nalikane ziarah mlebu WC lo bayar 2000. Adik kulo anyang-anyangan pisan tek 4000. Lah dhuwit kulo 5000 gak enek susuke. Akhire kulo nguyuh maneh. Getun kulo ya Allah, kulo panjenengan balekno malih ten Jati Banjar. Kulo njenengan balekno malih ten kabuke ploso. Kulo njenengan balekno ten donya, kulo bakal dadi wong sing luman jere malaikat. Wis kasep uwes kasep. Itu maksud aku ya Allah. Pedagango kajio ping 27 masya iku kiai janji medit angel mlebu suwarga bu bek ini petuk wong medit ye simpangan ten sawah ye ten sabit ini lo simpangan ten galengan dengan nyanyi ye medit karep muyu ora karep muyu adi gecek malaikat yu rasa rasa no dewe yung jajal bu cek lemes lambe ini bek emen esok ketemu nang ini lijo-lijo lo edak-edak gak nyawang bek gak buat kresek cilik ini medit karepmu yu ora karepmu adi gecek malaikat rasa rasa no dewe ngulak wong ikroso nang omahku aku panen kacang tak kei ya alhamdulillah alhamdulillah Pak Samian anak sing medit kaji piye nguri ke oeno ji medit karepmu ora karepmu adi gecek malaikat rasa rasa no dewe. Pak Samian, anak sing medit Mbak Desi piye? Ya gurine kayak ides. Medit karepmu. Ora karepmu. Adi gecek malaikat. Rasa rasa no dewe. Pak Samian, anak sing medit mudin piye? Mudine nggih rawuh.
Mudin kene luman, mudin kono-kono be medit gitu. Medit garapmu. Lho. Ora ngulangi Udin aku. Wong-wong dhewe kok mudin kono-kono kok Udin. Baleni cek penak. Medit garapmu. Ora karepmu. Dikecek malaikat ben rasa-rasana dhewe umpama ya sing medhit lurah umpama ya gak dikai berkat ya wis lurah kono-kono lurah kene lo luman temen ono lurah kok medhit ya keri mlebu swargane lurah wong sak desa kok medhit tem mlebu swarga ya jangan. Wasa kan lurah awakmu mendin gak iso mlebu suwan. Itu maksud aku ya Allah. Kono-kono bae petuk lurah medit, langsung nyanyi ning ngarepe medit karepmu. Ini iki lak sangkakno aku sing ngulang. Nek muni ra ya madhep mrene lha lha kok ngadhep kanggo bulure iku aku. Mbok bulura wong kene ku angel. Medit karep murah ora karepmu digecek malaikat rasa-rasa nodi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luman ora ming donya tok. Panjenengan diparingi Allah sehat pada malam hari ini, panjenengan damel rawuhan mriki, selawatan bareng, mulutan bareng, niki termasuk wong sing lu. Itu maksud aku ya Allah. Iki musala Al-Hidayah ngeten niki damel sekak napa remi? Bu, niki ak musala. Niki didamel sekak napa remi? Damel salat Pak Samian, damel salat, damel ngaji. Enten tiyang kok purun salat dikeki awak sehat, berarti wong elu. Itu maksud aku. Ya Allah. Tiyang mriki nggih salat kabeh. Pret. Sapa muni persis iki, Mang? Padha no pitik rek. Assalamu wassalam alaik. Kaya TV ya suara kowe. Enak. Tambah mbuh aku iki ya. Aku yang gumun mek suaraku dhewe ya. Ya Karim al-Akhlaq, ya Rasul Allah. Tak, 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 tak. Allahu Akbar. Masjid Mekah. Enak Pak, Masjid Mekah. Nanti tentang bak beras. Ayyuhal salam. Masjid tambak beras. Langgar jati panjang. Sing ngandel lu tuwe ya Allah. Ya khayum ya khayum. Ya wajalani wani krom. Adhan-adhan dewi puji.
pujian pujian dewe akomat akomat diimami imami wiridan wiridan salaman salaman abu ya rabu ya hayo ya kayon kok gak ada yang teko ya teko sitok tuwek dublek pisan menuku imami ya kemenyek siap luruskan barisan jere makmume barisan telek diluruseno ijene kok diluruseno mbek sapa oleh ngimami dawa wiritane suwi makmum sitok mulih pisan nunggu-nunggu imami ya kemenyek jenggerat Allahumma sholli ala Muhammad salaman mbek demit tau niku Masya Allah melalui mimbar maulid Nabi ayo tambah semangat sholati as-sholatu roksu kulli ibadah sholat ngunu pokoke sakben-sakben ibadah sholat ngunu sirai sakben-sakben ibadah ibadah nopo mawon pak bu ini gak ada sholatnya kaya uang sing gak duwe sirah gelembuk duwe bojo gak duwe sirah apa menenda sing isor luwih penting yuk bapak-bapak gelempak duwe bojo wedok gak duwe sirah ya mau uang wedok nih sirah ayu kabe melu ayu sholatnya apik kabe ibadah melu itu maksud aku ya Allah Pak Samian wong Jati Banjar iku akeh sing pengin salat Pak Samian tapi gak apal dongane piye umi-umi tok yo oleh rungokno wong wedok-wedok lanang-lanang sing pengin salat kok gak apal dongane diganti umi-umi tok oleh tapi aja ngimami ora apal kok ngimami kudunge anyar klambine sajadahe anyar sandale kabeh-kabeh anyar nang manggon tengah ngono Allahu akbar kok mari sholat assalamualaikum warahmatullahi mulai sentir-sentir kok di seri sholat tak kok ae ngene lho Pak Samian lambene wong sing wis lawas-lawas tuwek-tuwek ngono kula angel patekah niku lho ya angel Pak Samian umpama iso ya kan nak budu tok ya napa mboten napa-napa Bu temen nek Fatihah 7 ayat diganti iya kan nak budune ping 7 qad qamatis shalah Allahu akbar la ilaha illallah wakbar iyyaka na'budu iyyaka na'budu iyyaka na'budu iyyaka na'budu iyyaka na'budu isone ngono tok gak apa-apa kok diguyu dikandhani lho diguyu nek Fatihah 7 ayat iya kana budune ping 7 ya kana budu ya kana budu ya kana Allah ya kana budu ya kana budu kana budu sami Allahu liman hamida ya kana budu sampai mati iso ya kana budu tok ora apa-apa wong isone ngono ha timbangane gak salat ayo takoki malaikat yo jawab apa Sri, umamun di Jati Banjar. Sapa pangeranmu Sri? Iya kan nak budu. Nah, nabimu sapa? Ya iya kan nak budu. Malaikat e kowa kowa. Malaikat tu gak ngerti ngono ku. Wong ku cerdas. La yasunallahu ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun
menungso nek jadi iso mulah malih, tapi nek malaikat gak iso niku lho. Luwe pinter menungso timbangane malah man bujuk yae. Sapa pengiranmu? Iya kena budu. Sise malaikat ngeluh, "Wis swarga swarga si swarga ngerusui nduk kene." Alhamdulillah barokah ya kena budu mlebu suwar. Itu maksud aku ya Allah. Sing penting sah. Pun kenek wis. Iki kok enek sing mekongkok barang labo iku. Aja mengomong ta lah. Aku lek delok wong mekongkok imbuh kok. Sarungku kudu mlorot ae. Asalis. Asalis. Akun lil walidain. Wong Jombang niku aneh-aneh nggih. Nggih. Wong Jombang aneh-aneh. Jangan tasih eling, Bu. Ponari nika. Ponari gitu. Dukun cilik dari Jombang, Ponari. Tanggane sampean Mbah Jari. Nabi Isa, ngaku Nabi Isa palsu. Kabuh Jombang. Sin enten Rian. Rian Jatiwates, nggih. Jatiwates ngethok-ngethok wong rolas, nggih. Ngethok-ngethok wong rolas niku nggih, Jatiwates Jombang. Eyang Subur ngrenteng wong edok ayu-ayu, yo Jombang. Mbah Hasyim Asy'ari. Jombang Gus Dur. Mbah Wahab Jombang, maling-maling copet-copet. Telung wulan wingi enek wong nyedot corona teko. Masyaallah kok iso. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Jombang anten greget no. Aqunil walidain. Sing nomor telu, wong sing ora oleh ambune swarga sing nomor telu, ya iku wong sing seneng nglarani wong tuane. Nglarani wong to. Papa, mama, pipi, mimi, pae, mboe. Pae, mbo. Yang mriki nek nyeluk ya napa, Pak? Bapak Ibu nggih, ojo katik kemenyek. Jati banjare pipi. Yo nek artis gak apa-apa, asal di Anang Herman sak nyeluk pipi mimi gak apa-apa duwe akeh. Wong atase mendina mulung kok pipi. Pi mau kemana pi? Pipi. Pipi mau ngawar wedhus. Lah mimi kemana? Golek iprik-iprik. Alah-alah. Ayo nek nyuntuk Kanjeng Nabi ngapiki wong tu itu maksud aku ya Allah. Wong tuane dhewe termasuk wong tuwa ya iku marotuwa. Marotu. Moro. Aja rame-rame Pak, takok Pak ya. Ten mriki enten apa mboten Pak? Tiyang doyan anake gak doyan marotuane. Lho tambah kata jare. Tiange irang kok, Pak. La ilaha illallah. Mosok doyan anake ku moh marotuane. Dik napa, Mas? Dik napa, Mas? Marotuane teko tumu garangan teko. La ilaha illallah. Marotuwa kudu dimul yakno. Kadang ngenten, Pak, marotuwa sak mantune padha kepleke ngenten. Sekak bareng, sing kalah dicotengi. Kalah Pak goblok. Kalah Pak goblok. Lho bengine malah anake dikeloni. Ini enggak mantu gaplek ya ngene. Ya mrono tuane ya enggak teli pisan. Kudu ro. Mun mrono tuwa mek mantu, ojo sekak bareng remi bareng padha kepleke. Ayo mulyakno mara tuwa, gelem anake ya kudu gelem mara tuwa. Itu maksud aku ya Allah.
termasuk wong tua, Pak, guru-guru kita sedaya ya wong tua. Biyen lak dereng ngenten langgar, dereng apik ngenten langgare, kasih nambah lengogas, jadi banyak dereng ngenten listrik, kalau ngaji ini ngenten alif fataka a alif kasro i alif doma o a e o. Oh, pengalaman kelahiran 70-an ngoten niku berarti alif fataka ten an alif kasro ten in alif doma ten un an in un. Lengogas entek, Pak. Bak fataka ba ya fataka ya ro fataka ro. Bayar kon bayar muridnya ga ono sing bayar gurune muring-muring tirokno nak nggih mim fataka ma tak fataka ta mim domamu boleh muni matamu kok sing mecicil mrene iki lho. Masya Allah, guru kudu dimulyakno. Nek riyo ditukokno sarung gurune. Wong gurune sarunge ngepir kok dijarno ae. Ayo urunan nang pira sih 5000 wis oleh sarung. Nukokno gurune sarung ijo utawa ireng. Aja nukokno gurune sarung kok putih. Tipis. Gurune nek salat gak tau katokan. La ilaha illallah. Biyen niku salat itu jarang katokan tiyang niku ing sawah ngoten nggih, langsung nang masjid. Katoke ding crentel nang beduk ngono biyen. Arek saiki lak katokan, biyen gak katokan. Lah gurune guru lawas kok. Sarung putih digawe seneng ngono nang masjid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Manggon ngarep dhewe, Bu, anjene sarunge anyar seneng ya. Adik putih nang tipis gak katokan kandul. Allahu akbar nalikane rukuk iki kok makmum gurine sok luh mbah wis tul gombyok mbah ya Allah nek ngekeki gurune weono sing api itu maksud aku. Ya Allah, mudah-mudahan kita sedoyo dengan mengadakan pengajian malam hari ini, pengajian maulid Nabi ini bulurah, ini sebagai bukti masyarakat Jati Banjar cinta kepada Rasulullah. Kata Nabi, man akabani kana ma'i fil jannah. Janjine Kanjeng Nabi, sapa sing gelem mulutan, sapa sing gelem pengajian mulutan, berarti cinta karo Kanjeng Nabi. Sapa sing cinta karo Kanjeng Nabi, mene-mene di swarga bareng karo Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم panjenengan dadosaken ya Allah tiang Jati Banjar niki ya Allah dados tiang, dados jamaah ingkang barokah. Bulurah sak rakyate kabeh rezekine barokah. Turah-turah. Kersane saged didamel bayari anake sekolah. Rezekine turah-turah kersane saged didamel lunga wonten Mekah lan Madinah. Sak wanci-wanci panjenengan timbali ya Allah masyarakat niki ya Allah panjenengan timbali kelawan husnul khatimah. Husnul khatimah. Husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Budal jam 4 mulai jam 5 menawi kula lepat kula nyuwun ngapura gak dijawab ya wis wong dijaluki sepura kok meneng ae.
Kasep budal jam 4 mulih jam 5 menawi kula lepat kula nyuwun ngapura. Kripik gedang digondol wewe. Beke nek sing pengin ngundang ya WA dhewe. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.